Hajrah kang puspito kasilen samirono kakang Kaneka Putra wonten pangandika ingkang dawuh Adi Guru maremira kakang pun timbali ana ngasani ingsun awit ing dina iki aku menggali bab guru dalaning kahyangan Jungkring Sawaka kakang Kaneka Putra sejatine guru-guru ing kayangan iki guru-gurune apa kakang nun iki Adi Guru guru-guru ingkang sumundhul dhateng kayangan Jungkring Sawaka menika niki guru-gurunipun Bathara Kala ingkang PP wonten ing ngerpat kepanasan dene kekarepanipun Bathara Kala inggih menika nyuwun menungsa sinten ingkang saged dipun pangan dening Bathara Kala milahing jagat Girinata kok kaya ngono tingkah lakuning Bathara Kala Indra wonten dawuh kula timbalana Bathara Kala ngarep arang majeningsun
Ate sira tapa pepe ana ing repat kepanasan. Nggih. Kepareng matur. Rama kulon sampun paling dawuh bilih kula badhe kaparingan kedah menungso. Menungso sinten ingkang kedah kula pangan. Kulun Yogdara kala pancen bener aku wis tau dawuh marang sira. Dene menungso sing kudu sira pangan. Kuwi menungso sing duwe suker iki geser nanging ora regeting bangsa lebu lan sapitute nanging kuwi regeting kasmita. Kados pundi wedinipun sing sira pangan kuwi ana selawe ning iki tak sebutke 5 wae soalé ana kesuwen siji wong sing untang-anting tegese anak mung siji ora ana tunggal. Nomor loro anak uger lawan ya kuwi anak loro lanang kabeh. Nomor 3 anak kang kembar sepasang tegese anake loro wadon kabeh. Dene kang angka 4 ya kuwi anak kang gotong mayit. Anak gotong mayit kuwi anak telu lanang kabeh. Dene kang kaping 5 Pandhawa. Pandhawa kuwi tegese anak lanang cacahe 5 lan sapitute. Kuwi ana selawe ya kuwi badoken menawi naden kula nyuwun pamit. Warudaya ditegur muwa. Adikulu wonten dawuh Kakang. Yen pancen ngoten kula mboten sarujuk. Awit yen kedadian kados ngoten mungkin menungso ing alam donya menika kanthi sekedhik. Awit sing uger-uger pangsa pitutipun kathah. Kersanipun Kakang kanika putra kados pundi. Kula badhe mbudidaya supados Bathara Kala mangke mboten siyos mangan kalian menungso-menungso ingkang sesuket kala waru sumanggaken Kakang.
ingkang kacarita ingkang wonten ing taman para emban kekalih yen Cinandra kadya wanita nandhang asmara.
sak janjane iki duwe karep apa to latihan bala kuwi. Iya jadine aku ki kepengin jadi dalang ruwat. Soale nek dalang kaya biasa wis kalah karo sing nom-nom. Sing nom-nom lincah suarane apik-apik, sagedane apik. Nek sing kaya dalang iki yo wis tuwa dadi senengane sing sederhana. Mula kepengin dadi dalang pangkurwatan. Muga-muga iso kasebadan. Ngoten nggih Pak nggih. Soale nek dalang luwat iku mung paling-paling kalih jam. Bayaran tuh, bayaran Bayaran. full. Jam iku. Bayaran full. Kula niku nek dalang tekan sangian pun remuk pokoke. Dadi kudune nggih kalih jam. Mila kula nyuwun panyengkuyung para prajogo, yoga, paranggana supados kula mangke saged dados dalang pangkuwatan. Ngaten nggih. Nggih. Pun tekan semanten iki badhe diteruske kalih Iyan.